Kok ket mau ki tak sawang kok molak-malik kertas ki ono apa to, Kang? Iki lho di resik-resik meja iki mau ono wacan hari lahir Pancasila. Hari lahir Oh Pancasila. iya. Heeh. Dia Terus iki ono sejarahe singkate barang lho. apa kuwi? Oh iya. Nah, aku ya penasaran iki. Gue penasaran. Oh genah penasaran. Ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti sejarah apa piye to, Kang? Ora ngerti aku iki. Ora ngerti kok. Terus Lah sekolah iki wis sekolah awet tahun piro? Pirang tahun kepungkur. Nah, ngene Lah iki. wis kepungkur kuwi. Ngene. Aku ya pengen ngerti ndang wacana, aja kakek ngomong. Lah kok wacana. malah takon Nek. sing ora mudeng iki. Wong padha ora ngertine kok Kang Prayu-prayu. kepiye. Ya kok takon macake. Kuncine apa iki? Lah mumpung ono pun wobe. enggak Wonten wobe niku nggih langsung. Lah kok Gitu. malah ra mudeng Kon maca. Dipasrahke obe. Ya, monggo wae. Niku Manggala niku wong Seratan sing diwaos Mas Manggala kuwi Nggih. rak kalawarti minggon. oh, Ngono. Awak dhewe iki sing duwe kalawarti minggon. nggih. Sing metune iki minggu. Satu minggu ngoten to. Kalawarti sasen ya ono lah. Hmm. Dina iki meneri pengetan lairing Pancasila utawa Oh. Pancasila dasaring negara kita ning Nusantara. Nggih, nggih. Oh, Nah, nalika semono jebul Pancasila atau Pancasila iku mau asal saka akar budaya Indonesia asli. Ngaten. Wiwit jaman kuno negara Majapahit wis ana tembung Pancasila wis ana. Hmm. Lah, ning kuwi digawe kontemporer nalika 1 Juni 1945 ana sidang BPUPKI. PP. Sawijining PKI. bebadan kang nindakake tugas penyelidikan babagan kamardikan Indonesia. Lah, ing kanentarane para paraga iku mau ana Dr. Rajiman Widyadiningrat. Hmm. Ana Insinyur Soekarno, ana Mr. Supomo, ana Mr. Muhyamin. Nggih. Kuwi mau padha nek cara saiki representasi atau presentasi babagan dasaring negara. Lah, banjur gambuing pinemu disepakati jroning sidang BPUPKI iku mau lamun ing tembe negara iku mau mardika bakal nganggo dasar Pancasila utawa Pancasila kuwi mau. Pancasila. Lah, pas 17 Agustus 1945 Indonesia bisa tumemen bisa merdeka Merdeka. tenan kuwi mau. Nah, mulane jroning pirembugan sastra ing sore iki awake dhewe coba Nggih. ayo padha njlejahi babagan dina lairing Pancasila. Nggih. Apa iku mau? Oh iki. Rungono tenan kowe cah nom ben mudeng. Nah, iki Jelas ngene. ora mudeng tenan. Para kanca, ana sawijining sutresna geguritan ing adicara kita ing YouTube KMB iki sing asmane panjenengane Ibu Eswi Wastiti. SV Wastiti. Eswi Wastiti saka Kabupaten Lumajang, Oh, Jawa Wetan. Tebih nggih, Pak. Tebih. Lumajang. B. Lumajang iki nggone Gunung Semeru, ayo to. Iki Menika setunggale kawigaten lho, Pak. satunggaling Kula kawigaten panjenengan. sanget lah iki wis nonton YouTube iku mau pancen kita ngaturaken dumateng para pamirsa sinten ingkang ngersakaken kawaos sastranipun utawi kepara rawuh dhateng RRI mengke saged sesarengan rekaman Nah, ngaten. geguritan. Nggih. Coba sing arep maos karyane Fitri. Ibu Eswi sapa? Kula ingkang badhe miwiti wong. Nah, monggo. Ayo Tri. Monggo Mbak Fitri coba kaya Sampe apa. semprot, Tri. Wis jan. Hmm. Malah kacau. Pun kula wiwiti nggih. Monggo Mbak Fitri. Padha rinenggo dening SV Wastiti. Mendo sakandang cempe sakandang.
Kuwi menda ya, Tri. Sing cekak iki. Bareng iki. Ora aku sik to, Fit. Iya. Sing mendo ki sapa? Iki sing nulis kuwi Gane. Dadi aja Sing mendo. disalahke. Sebabnya ya pancen Iki nulisnya MONDO. ora dipiyeke ngono lho, Kang. Ayo macaku dadi Amire. Tadi kowe mau ora mbok waca dhisik. ora iki mau kena langsung menika lak paringi. menika lak mboten nggih wae cekahipun. Tulisane Menda. Berarti piye, Mboten Bra? mawi. Mendo. Oh iya. Sastran Iya, Mas, iya, Latin Mas. Jawa iku mau yen A tulis A. Ah, dibaleni. O tulis A sebab aslinya zaman biyen yo Tulisane. A. Aku tanggung sik ya. Lah nggih, niku lak diterangke bab penulisan to. Mendo. Mendo. Oh iya iya. Wis diwangsuli wae Mbak Lah Putri. nggih, kula wangsuli nggih. Kok yo ngono to ya? Ya. Padha rinengga dening Eswi Wastiti. Mendo sakandang cempe sakandang. Lamun den titik kene yo kudu tinimbang. Lamun sitaruna pijer dirancang. Dene sang werda kandhek lumantar wejang. Apa kang yekti tuwuh saka pangrasane? Apa durung tau kagambar ing netrane? Apa durung nate katembangake ana talingane? Si sugih polah kang aweh swasana tentrem. Kidung memilut ananging anjabel rasa ayu. Nunggal nanging hangrangsang tetinggal. Raket nanging datan nunggal rakit. Wah, apik Bingung banget ya toh. Napa to niki? Tegese Bingung lho iki. Ya, tegese surasane ya toh. Nggih. Surasane karyane panjenengan Ibu Eswi Wastiti ku mau. Nggih. Sing trep lan ngerti ku ya sing yasa. Lah, siwa iku mau mung nafsir. Oh nggih. Namun kanthi ya ananing siji june iku mau kabeh bangsa iku mau mbudidaya mrih kukuing negara kita Nusantara raketang kurban cempe sekandang Nggih. lan sak piturute kabeh wis lila legawa ya ngurbanake bondo donya malah jiwa raga kanggo hadeking negara kita Indonesia. Republik Indonesia iki. Nggih, nggih. Saiki genti Mas Manggala. Oh, Kula nggih. Oh, Kang Manggala iki ame geguritan to, Kang? Iya. Niki bae nggih anu, Napa? napa? Mas Manggala menika jebul nggih pinter nggurit mau. Wah. Yo, cobi. mula tak timbali mrene. Cobi. Mula saiki dirungokne coba kaya ngapa Mas Manggala. Kesaktian Pancasila dening Talita Handayani. Ing pengarep-arep sawijining pahlawanku saka raga nganti tekan jiwa. Saka jejakmu nganti langkahmu sing ditinggalke ing donya iki. Arepa sethithik tinggalan lekas ilang nanging segegem pengarep-arepmu keprungu. Sebab ya panjenengan sang pahlawan sing ora sithik gemeter jantung lumaku. Sing merga letusan senapan serdadu melesat arep tetep keprungu manis ning kupingku. Wahai panjenengan pahlawanku, selamat jalan. Selamat menikmati donga-donga sing tak kunjukke kanggo panjenengan. Arep amung sethithik mbaka sethithik donga sing tak kirim ning paturonmu ing swarga. Abang putihmu mbok wenehke kanggo anak putumu. Ngemuli tekan jiwa, nyucekke kenangan bangsa. Sing mutihke langit kanggo kita, sing ngobarke tanah kanggo
Indonesia. Wah, Apik Lho, lho, tenan Krasa ya. banget iki, Mbak. Lah piye to? Kang Manggalake jublak men. Kulino Sing dianggep pahlawan niku nggih sing berjasa negara niku nggih. Nah iya. Lah nek kula niku nganggep pahlawan niku bojo kula iki. Lah. Esuk-esuk pun tangi turu ngolah-olah. Bener. Wanita ki kaya mangkono kuwi, Kang. Bela. Iya no. Ya ora kleru, bojomu ki ya pahlawan tumrap keluargane, Mas. Bener. Uga pahlawan tumrap bangsa iki. Kula Sebab ketemu ya. ibu-ibu iku mau luwih dhisik didik putra-putra. Nggih. Dadi anggere kula Oh, pahlawanku ngoten iki bojoku malah Ngejak gelem mboten. Ngejak gelem mboten. bojo to, Kang. Tak kira nek legan lho sampean. Lho. Anake 10 ya. Oh, Lah iki beda sapa kok? Lah yo ku nyarep golek calone lho. Oh. Layak to layak. lagi tiang to, Kang. Niki lho, Wo, ngeten iki lho, Wo. Pripun, Wo? Lah kula anggap niku pahlawan kula niku bojoku wae kok. Ya, kuwi yo kena, Mbak. Arep didik anak-anak kula dadi capek. Sejatine kabeh iki mau menungso iku mau pahlawaning bangsa. Nggih. Ya toh? Sebab ora ketang sak propirane. Wong kuwi mesti duwe labuhan tumrap negara. Ya kang ketok, ya kang ora ketok. Aja kok kira wong tani kae saben dina Nggih, leres wae. neng sawah macul, brujul, mluku, garu, Pahlawan niku nggih. kae pahlawan sing sak tenane. Sebab nyediakne pangane wong sak negara. Coba yen nganti wong iki tanpa pangan, tanpa beras, yo arep padha ngopo? Coba. Kalebu Pak Kobe iki pahlawan tanpa tanda jasa. Lah kok saged? Lah guru to mlaku Oh, Pak Edi. guru. Gladi Pak Edi. Apa lho, Kang? Muga-muga tenan yo. Ya. Benar. Oh pahlawanku. Lah sato, Kang, ning kono Kobe. digandrungi sapa-sapa Kok digandrungi. kaya bojomu. Lah gitu. Kok Melu sapa-sapa digandrungi? kenger kaya bojomu. Ah iya. Niku. Bacute. Bacute. Ya Kang Sunarno. Kang Aku Sunar. Iya no, Kang. Iki mengerti Yo. hari Pancasila. Coba. Nggih kula di gurit Kang wae. Sunar. Wah, Dening sapa Kang iki? Sunar pinter gurit ya. Hari Pancasila dening Fafano Cute. Fafano cute. Ini macane ngono to? Nggih, Fafano. Kang. Hari Pancasila dening Fafano Cute. Ya. Kiut iki ora strawberry lho. Ya. Kuwi tiut nek strawberry. Kiut. Kang aja marani aku. Kedang mencet Terus to, Kang. cute. Fafano ora jembar. Oh, cute. Oh iya. Yes. Wis guyu terus Kang Sunar. Hari Pancasila. Pas tanggal 1 Juni. Kabeh wong ngunggahke gendera abang putih. Tak ulatke pas ning kalenderku. Pranyata saiki dina lahir Pancasila. Lan pas tanggal 1 Juni 1945. Para panitia BPUPKI netepke Pancasila minangka dasar negara. Pancasila dasar negara Indonesia. Manuk Garuda ya kuwi lambange. Nanging wektu iki isih. Nanging wektu iki angel. Kita ora bisa bebarengan mengeti dina kelairane. Pemerintah nganjurke kita tetep neng omah wae. Muga taun ngarep kita bisa mengeti bebarengan. Ngerti apa ora? Kok neng kono no sastra ora bisa mengeti bebarengan sebab sastra iki dinulis ndek jaman corona. Oh. 2020 Dadi dereng mboten iso ngumpul nggih iki. ora Nggih. paling jaman semono. Ora iso ketemu. Saiki kabeh wis paripurna, corona wis sirna, kabeh bisa mengeti bebarengan kaya ing patemon sastra ing bengi iki, Mas. Oh, ngaten. Iki manuk Garuda tak takon karo sampean.
Manuk Garuda ki manuk sing kaya apa, Mas? Ya. Ya manuk sing kaya Garuda itu. Dadi Piye? nek kula ngarani Wujude piye wujude? Oh, lang. Kok ngene Ayo, iki iki Kang? ngene, Mas. Suwi wili Sinar. lho Apa kok terus ngene iki lho? Bebek iki, bebek. bebek. kan ngapa iki? Ya, Mas Manggala manuk Garuda ki Nah, manuk piye sing kaya coba apa? gambaran? Nggih, sak ngertos kula Garuda niku nggih kados elang ngoten wae. Gede apa cilik? Gede no. Nggih, pinemu. wong Garuda. Dadi nek gede ki mau Garuda, nek cilik Emprit. Atau giridi. Atus kula niki emprit. Cilik awak kula. Kok nek pinemu piye te? Nah niki Garuda iki. Oh, Gede Garuda. ya. Merga gede? gede. Pinemu piye? Menawi Garuda menika lek peksing kengageng menika ta, Wo? Ya kuwi jenise sing Lagi- Mbak Fitri pinemune Yen ngertosipun namung ngageng ngaten. Raja Wali pripun kok Raja Nggih. Wali? Peksi sing ageng nika. Terus wernine nika. Coklat. Nah, aku lagi main jawab kok mbok jawab to, Kang. wis nate ngerti manuk Garuda ta panjenengan? Wis nate Teng gambar nanti. teng gambar. Nek Raja Wali pripun? Nah, ngene. Ah niki. Awak Nah. dhewe Sak kudu. cetane. Dirungokne jere. Kuwi Macam-macam jenenge manuk. manuk Garuda, Garuda kuwi jenenge manuk. Nggih. Jangkepe jeneng Garudeya. Garudea. Ana manuk cacah loro ya. Putraning Resi Kasyapa lan Dewi Winata. Nggih. Resi Kasyapa ki Resi Kaswargan. Oh. Lan Dewi Winata peputra iku mau metu ndok cacah loro. Jenenge Haruna lan Haruni. Lah Haruna iku mau dadi titihane Bathara Surya, Haruni dadi titihane Bathara Wisnu. Nah, ngopo kok Haruni ki mau kanggo watonan dasar negara? Sebab melabane wis gedhe iso mbebaske ibune Dewi Winata saka perbudakan. Iki diperbudak karo Mbak Yune dhewe jenenge Dewi Kadru. Nggih. Jadi Mbak Yune dhewe iki nek cara saiki iri karo adine mergo luwih ditresnani Resi Kasyapa. Mula bedhek-bedhekan Dewi Winata ki mau kalah. Mau wis ana perjanjian sapa sing kalah ki mau dadi budak. Oh. Wong sing ora duwe kamardikan. Lah, Nggih. kalah tenan mula dadi budake Dewi Kadru. Nah, anake Dewi Kadru ki dumadi para paksaka, para ula sawer. Ngono lho. Nah, bareng dewasa Haruni ki terus mbudidaya ngluwari ibune nganggo pitukon entuk diluwari lamun ya diijoli tirta amreta banyu penguripan. Lah iki iso goleki si Haruni ini. Mula terus dialembono Sang Hyang Wisnu dadi tumpakane Bathara Wisnu diparingi jeneng Garudeya Garudeya. utawa Garuda. Dadi dumadi saking Haruni niku wae. Iya. Haruni niku lanang apa wedok? Lanang, manuk lanang jenenge Oh, dadi Haruna, Haruna karo Haruni niku wae lanang kabeh. lanang Lah kabeh. ngerti kula lanang wedok. Lah ngopo kok cerita iki sing dipilih Bung Karno? nggih. Sebab padha karo pahlawan bangsa sing iso mbebaske Indonesia iki saka Penjajah. penjajahane Walanda. Ngono lho Mas Ngaten Sunar. to. Dadi ku jeneng Garuda ku ora kok Nggih. ora kok manuk gedhe, manuke Manggala diarani Garuda ora. Lho. Kuwi jeneng. Oh, pret. Ngene ora sida ngene ngene. Nah, Iki malah pun kena flu burung kok. Ya burung malahan. Oh, semprot mawon malahan. ngono ya. Malah Kang. Terusé sapa? Terus Gek kula. Lah iki ini ya tak sambi ngombe. Iya. Iya. Rasane kok salib. Monggo, monggo. Ah, Iki monggo. ana Monggo gethuk gedhuk-gedhuk. iki di wit mau adem dadi gethuk ki mau. Oh. Yo. Niki mengke kula ajeng nembang pocong, mungkin nek wonten salahipun. Iki Mas Manggala apa Mbak Fitri? Lah, Mbak para Ya, Fitri Mas. mawon, Mbak Fitri mawon. Monggo. Kang Manggala ya ora apa-apa lho, Kang. Kowe welet tadi. Apa separuh-separuh? Separuh. Lah separo-separo ya. Lah. Paru-paru kaya ketoprak. Parange separuh-separuh.
Doprak wayang wonge separo-separo. Pak RT coba Pak RT, sepiro Pak? Coba. Siapa to Pak RT? Semanten, Bu. Oh, gede ngene Pak RT jebule. Lah mau jare ngono aku umpret iki ngene Pak RT ngene jebule gede ngene Pak RT. Jebule Oh, lah dalah. Jan. Monggo. Tembang pocong ya, Bu. Muretiku wajib bekti lan mituhu pituturing dwija sebarang ngati ati tata krama empan papan katindakno. Wis becik banget Mbak Fitri. Kaya Mau penak tenan sinau. suarane. Iku Ngerasa mau kaya ngono pitutur kuwi nyoba. kewajibane murid kuwi kudu mituhu karo Dwija kuwi mau Ngoten. guru. Nggih. Ya. Nah, tutuke. Kang Apa sing Manggala arep apa sapa ki? Kang Mas maos Sunar. geguritan. Ayo Mas Geguritan Sunar. Geguritan. Langsung Oh, Kang Sunar. Geguritan. Dina lair Pancasila dening Rasma. Bali meneh ibu kota sedih. Apa iki sawijining tandha merga saka munafik sing ana. Apa bakale dheweke ngrumangsani? Wis cukup reramen sing wis ana. Aja nambah meneh rame kahana. Tontonen Pancasila. Tukang ngapusi saya ndingkluk kedodo. Kanthi skenario sing wis dheweke rancang. Kamangka wong cilik bengok kabeh. Kamangka wong cilik bengok kebak pitakon. Saka polah sing ngelak merga panguwasa. Rikala lara ibu kota papan dina lair Pancasila. Suwek lan nangis merga anake. Mlek-mlek ketepu wong lanang golek kayu alawaya golek pisan alawaya golek pisan awe golek pisan awe golek pisan Iya. Aduh deh. lamun golek wong lanang mbok aja menek. Nah, ngono ya. Nggih. Iku mau geguritan tetembangan ditutup karo jineman emplek-emplek Oh, ketepu. ngaten. Neng iki ya wis lingsir dalu. Nggih, Wa. Engko ndak nek udian padha kodianan. Iku diteruske minggu ngarep kanca-kanca. Ngaten, nggih. Ayo padha muji ya. Nggih. Nggih. Tansah rahayu kang padha tinemu widodone ring sambika. Amin. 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 Pareng nggih iki. Kula tak ndisiki. Sing padha Oke. ngati-ati nggih. Kula tak Nggih. nggih pamit.
Tangan lah wong wis. Oh. Ha iki Lah jare wis orang. tuwa, Mas Mangga. Lah jare orang kok wong. Aku gonceng ya, Kang. Iya. Iya, iya. Karo aku. Bener. Pun nggih. Nggih. Pamit wong. Nggih. Pak RT. Nggih ya. Kang Dera.